sih gak aneh kita kebe ayam dari mana orang kan dari kali tumbas coklat dasar nyuwun yo tumbas coklat dasar nyuwun pak coklat toh udah mama pipit es panas kode lagi sama es pak ayah kok kode Didi empat ya dicokor Didi empat kue telak kenapa kenang sore kayak kenang sore panas awas kenang usia kalau rambutnya kayak apa kan dulu kayak nganu lemak gonggongan kayak kan kayak Marem. Iki. Sing anu. Sing siji, Mbak. Mbak. Sing video nek ilang, Mbak. Sing video nek ilang, Mbak Tita. Lucu, Raine. Raine lucu. Sing maning nek aji. Maning-maning, sing maning, sing maning. Sing maning ki kole wes iki. Iki kan, bandel. Gak ah. Ini bayi marom. Kok sore nang omahnya ngono ta wani? Cokor kali mriki kakak. Darken iki. Gantian kak. Iki kakak. Gantian mriki. Mriki kan iki kali pisan kene kakak. Kan arek kali tumbas coklat. Mriki kakak. Anteng rek es krim. Lah sih tak motong ge iki. Iki kakak ilang karo kali coklat. Sing buri dikelan cepet. Kakak Ilal ya men ganteng. Kaya adik. Kakak Ilal ya mantuk arep mendhet baju karo iki tape arep nggawe. Adik kaya iki nggawe. Nah, kok piye karo adik iki yang kalau arep cukur lek aji. Ayo kakak emang kok ya mendek tape. Kon suara kesuara. Mungkin makan ya. Kak Ila lambreng. Nah, ini kok rainbow makanya modal padu. Nyata enggak boleh jajah, Dik men wisan desa. Kalau jajah, potong rambut kalau Kakak Ila. Ampun dikit. Kok iki men rambut. Lah iya ki aduh iki. Iki sibang rambut. Eh, mene mama ki.
kali diunggah lek jadi kempot gagal. Rambut kecok lain murah marek rambut dulu. Sani suker yang kelakan. Jok kiri sing beri kue.